Tahu teman tapi aku biat menangi. Alah Delok pari to apa le? Pino mata saya. Sing menangi dhewe. Pakai melu lah bar ngaklang-ngaklang sol-solbin sapa? Sapa? Pak Eka. Sugeng ambek Yun. Ngono. Ya, terus sing mandi abang sapa? Aku. Aku. Lho ki lho ya sing lamaran. Sepeda kok meh botol aku tak buak kok. Yo, kowe guak kuwi lho beton. Saya beton wis kangelan. Beton kowe guak kuwi. Tangan kuping. Lagi angen-angen lho. Iya to. Aku nadol langsung tak tes. Kuwi yo kuwi gak ya gak. Gak tahu. Kan penak to rasanya. Iya guys, iki lagi bantah-bantahan kok ngene warung guys. Biasa cindung-cindunge wong warungan. Minyak muncul ndi dek. Ngono. Sing lore. Ora. Kewoan kok miyake ngene iki dhewe ngono. Kewoan. Dadi minyak muncul ndi dek ngono. Ini apa? Lah ya sing jujur 3 kilo. Yo, sak tali ngene. Tapi YouTube. Pak YouTube ya. Iya. Iki lho sangat-sangat Cindung-cindunge wong Bujati iki ya. Lho iso ya. ora wong tok sing elek, cocote ya elek tah iki ngono Ya, kok. pokoke iki sing jenenge Jenderal Agus. Ya iki. Iya. Iya. Iki delok kasih lengen ki waterlikis ki iki nyungsang wong ya iki. Ya celali kok ya. Nek tekan wis ngelolane dhewe iki. Ditonton karo di Isuk mau bulet gamen ki nggih wong iki. Oh iya. Ben lo omah kok tak. Iya. Ya ngene iki sing buka anak-anak wong ape erosi. Ora gunung lo wis mulai erupsi. Erosi. Dari gunung kan erosi. Wah iki kok macam-macam lho. Tak sandali tenan. Duh, ngene kok. Dari ki maklum iki. Is. Oh, bahasa planet. Aku ngatasi mbak aku. Iya. Iki biasa iki. Jenderal si Agus ya iki. Iya ya. Sesuk ketemu maneh di channel aku ya. Oke, siap.